arane. Yen mlaku kaya wayang Arjuna, gawe nggoda ning badan kula. Kapan bae pilihan pati Sunjaya pasti terpilih. Sawang katon gagah
Suncaya pastilah arane. Yen mlaku kaya wayang Arjuna pilihan pati ini Kang Suncaya pasti terpilih. Cuma siji Kang Suncaya pilihan hati, Kang Suncaya jadi bupati, Kang Suncaya sing PDI pilihan rakyat. Ya cuma siji. Calon bupati sapa arane, kula pengen dadi pendukunge. Yen disawang katon gagae Kang Suncaya pastilah arane. Yen mlaku kaya wayang Arjuna gawe nggoda ning badan kula. Kapan bae pilihan pati Suncaya pasti terpilih.